awan-awan ngarit ini saja panas ini bisa Ayo Den di sini. Kalau itu loh. Ayo. Si. Kalau Udin. Udinnya. Ayo. Sayangku. Woi, batuk keblok ono mana sopo iki? Kadhe supancan wis baru wong tuwa. Ayo, Krisno. Si. Iku lho Dani. Mana kok kayak dikageti. Woi. Kali lama-lama kendalmu dah kon. Ika. Saya mancing. Ayo. Ayo mau kedua lu. Ayo. Kau malah pemancing ngelamun, jak mancing ngelamun. Namun kendalmu ya. Ayo deh. Iyo. Mancing kok gelut ae. Gelut ini. Kenapa? Garai. Sopo? Karo oleh ndek kene ku. Oleh. Loh, gitu lo oleh. Oleh. Iki gak patene. Cek, tak tulung, kasih tulung. Dah. Duh, hei. Kok niku rene gak apa-apa mancing wong sulai wak mulai. Aku naplas kan. Mancing mulai. Mulai. So, anak sopo eta muda. Kade sopan santun pas baru wong tuwa. Wes. Zaman saiki wis gak on sing sopan santun plus baru wong tuwa. Tung. Apa, Pak? Sopo rame-ramemu? Iku mau kanca-kancaku Lapo? mancing. Lapo, Pak? Ayo. Tak cak. Nyelate lambo. Guys, ayo itu kau luar wae. Kan saya mau tuh. Iki lho, Pak. Ini son. Duh, gak narikku. Antem yo, ayo. Terus. Ayo. Enggak dulu. Tahu ayo. Cepat, enggak. Iya, Pak. Kamu enggak. Ayo, enggak. Oh, wah, baik. Aku curi. Yang ngono kok. Mati kali wong tuwa. Nah, iki guyon. Baru wong tuwa paling guyon. Kok iki ngono geni yo ngomong meneng ae. Yo saiki tak ampuni mane-mane pati. Ngono mane tak pati son. Iya sepurane Pak. Yo ampun yo. Yo kok dulu. Mulai. Yo, mulane Pak. Yo. Kamu bisa mau. Kata coba mari mancing kali ini kamu ingin. Mene mindo lah. Kami dah menjauhin. Lu di macam mana bongkar. Wis kita mulai lah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.